sengok. Aku gede. Pirang. Oke, berarti aja. Tondo yekti tresnane Ibu Bupati karo warga Mas. Ngono. Oh, nggih ngoten ya, Mas. Nggih. Alhamdulillah, berarti kita itu harus banyak-banyak bersyukur dan mengucapkan terima kasih banyak buat Ibu Bupati karena sudah menyelenggarakan acara di malam hari ini. Nggih, acaranya banyak sekali nggih to, Pak Dik. Ayu kero ya. Sikilku ki koyo enek sing ganjel ngono lho, Pak. Apa perasaan aku ki mau wis nyepot sandal. Sikilmu abuh. Alhamdulillah. Lancar perjalanane, lancar karek sukses pokoke untuk dik nikah. Alhamdulillah sengok-sengok ya, no. Sehat ya. Lare kaya bayi dolanan wayang ning pinggire disenggoli. Kok ya kaya kancane ngono lho. Aku ngenak-ngene awet mau ora digas. Dang, piye ya? Kabarmu piye? Ora gaduk. Lho, ora gaduk mencolote panggah ora gaduk Lah iya to. Kene. Moh. Kene ae. Nah, Nah, the best. Dan sangat ini loh Mas, penontonnya ini antusiasnya ini baik sekali loh. Yang mirsani banyak banget tumplek-blek nganti tekan kono kene iki padha ndelok uncek iki. Ora iku iso dikuamplengi wong iki kok. Nyapa ta? Wong sing nontone piyayi kabeh kok banyak iki. Iki ayu kero tenan cah iki. Maksud iki piyayi menungso kok banyak untumu ya. Maksude piyayi kathah iki lho. Heeh, piyayi niki. Prasasat Klaten ki numplek-blek nang kene. Banyak ki artine akeh. Oke kuwi to. Tak kira banyak kewan kuwi. Tuh, kamu enggak bisa bahasa Indonesia. Ucapan apa Mbak Niken untuk purna tugas beliau? Bu Sri, Bu Aja Sri Mulyani. Pun beliau kan sudah selesai. Oh, ngoten nggih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Semoga awet leh momong anak putune. Amin. Tetap seduluran kalih. Marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia, adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le. Ngono, Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono, muga-muga dadi tombo kesel ana ngancani. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing tenggalih. Ngono, Uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo. Saking Hong Kong Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi. Matur nuwun netizen pendukung apa ki? Acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutukne. Ning kutha aja isuk-isuk bare beres. Ngono ya adewe ngomong ngono cah cangguri wis ra ndak percaya. Alah panggah tengah papat ngono. Ndak percaya panggahan. Ndak wis to tenang. Mas Heru kasang seme Mas Bayu dalem angkitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karben Dik Sinta. Ngono. Pelok. Pelok. Eyang. Nggih. Monggo Mas Her, pucung bawanipun. Angkitanipun Mas Bayu. Yuk. Kang tak tunggu Jumaduleng wanci dalu. Kang tak tunggu Jumeduling wanci dalu. Wes Sorote kang
sate padang. Terus nanging datan hanyut lapi padang ning ranyu lapi Mas. Apa kuwi? Mangga bajute ora liya among kejaba rembulan kasengsem monggo Dik Cinta. Dados Wanciratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning Jumedul citramu mong lumayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang nora jelek kasangsam anggon tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun danderi endahan nyang sapake ibarate mega kang pacah pamore sama jangan dikandat nyawang serane Wanciratri aku tansah nganti-anti sora kang padhang
pandeng jo nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun grahono kuning dadi abang wanci jumadul citramu lumayan saya indah rindu bukan lintang-lintang nora jeleh kasengsem anggonku nyaman Nonen nonen tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantes saya pantas lamun nganggo selendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi komeng sajatine rembulan kang karepe lamun dadari endalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jongantit kendat nyawang slirane matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara dik niken nembang ya nduk ya Ya, apa ye nembang apa ye apa ye? Sembarang apa sing musik lho sing musik. Apa ya? buyuh kono Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. oh nggih niku wah tirakate jos daya kok niku Nggih. napa Bu nemu apa nemen kok kabeh disebutne engko tuku kaset e Bu nggih napa ayo ngadeg wae ngadeg Mas Pri Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Tasian. napa nggih Ada 6.000. Waduh masih banyak Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. gegere perkara apa Mbah perkara apa, Mang? apa nembang apa Monggo sing enek engkik-engkike ae. waduh engkik Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa tak ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Urung kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek.
Ya Sundamani aja, Sundamani Sundamani aja. Ini lagu spesial buat anu Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belas. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. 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 Ser. Ya. Nadamu kedur dikongkon bes. Bes duduk dong bes. Endi? Emang? Wow. Cepet blangkone. Ben mulai ranggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Susi. Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben Kan nek jajan. gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, apa yuk? Apa? Ya. Tentang asmara yuk. Siang pantoro ratri. Terus? Ya sampeyan. Oh aku ya. Ya aku tak moco, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa Gempem fotoku buka. mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Eh. Sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora kuwi ora. lho. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo. Ora sing pas aku. Ora kan patok wis seperti petek yo nembang yo. Apa tek. Terus. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1 Nganjuk ke 43 iso kencan rasane, kencan jiwane, kencan batine. Windonono ora bakal bali yen durung ketemu Petruk kantong bolong kiai. Sikra kang bala bumingel
Menapa Kakang Baladewa sembah bekti kula katur Kang Prabu? Wis ndak tampa Kresna. Ora liwat pangestuku tampanana. Nuwun inggih kula tampi pinunding mestaka Kang Prabu. Kang Prabu tindak saking pundi? Aku bubar wae saka negara Ngastina. Wa sing rembug aku disambati kelawan Nyai Duryudana magepokan kelawan pandhita anyaran sing jenenge Kyai Dawaludin kang mapan ana ing pertapan Sumur Jalatunda. Lah aku dikongkon bubarke Kresna. Karepku aja nganti ana wutaing getih. Lah tinemune jebul Kyai Dawaludin kesduk kurang duga ketitik kongkonan abdimu Anoman kepingin nyilih dampar ke Prabu Negara Ngastina kang ateges kepingin jongking palungguhane Nyai Duryudana. Bareng tak buktekke Kresna, kadone Kyai Dawaludin pendhita kang winong wong ing dewa cinaketing Gusti ketitik pusaka nenggala kang tak tamakne ora tumama malah kesempya ing darat dadaning Baladewa kaya duwe kadigdayan kang linuwih. Mula tekaku mrene aku njaluk pambiyantumu. Sapa sing ora mudheng kasekten Ratu Indrawati kang minangka dadi titising Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Lepas ana cakra jelas hancur badane Dawaludin Kresna. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon. Lerihin janging risang maweh gandrung. Sabarang Abdul Wukir moyak mayik ing pusaka cakra sanes jodhonipun nadyanto dipun tamakaken sedina ping 17 paribasane mboten bakal tumama wonten badaning Kyai Dawaludin. Lah karepmu kula aturi sumene sawetawis. Pinten to kawaskitanipun Begawan Dawaludin. Yen iso mbatang menawi kula nata ing Dwarawati pancen pendhita kang pengpenganing yen ora bisa mbedhek. Aja to Kyai Dawaludin pondhok Sumur Jalatunda badhe kula bubaraken. Bagus Kresna, aku bakal bantu kowe. Merahina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringgane goro saketer kini donganing kung nirwuwu sing bene panca iki Janaka nuwun inggih Sang Panembahan salah setunggiling punakawan kula ingkang nami Petruk. Petruk ilang nuwun inggih lakar kasinggihan. Sumenea sawetara ning pawon mengko bakal entuk padhang kowe Janaka. Sapa iki? Sapa kowe iki sanak? Nambah dhateng kula pun Begawan Cekok Taruna. Cekok Taruna nggih, cekok niku jamu, taruna niku cah nom. Jamu kula niku nggih cah nom-nom niku. Wah. Kowe arep rene, kula badhe meguru dhateng Sumur Jalatunda. Omahmu, omah kula pun kadol. Omahmu kok iso kadol? Nggih ngopeni gendaan kula. Oh. Wis tuwek ojek gendaan. Nah iya to. Anakmu, anak kula pun mati. Bojomu, bojo kula nggih pun mati. Omahmu pun kadol domong ya. Dwarawati kae omahe sapa? Edian.
tuwa kok tambah bagus. Kakang mbok kula kangen. Akhire iso ketemu ya ampun. Ayo, delok yo. Larata saking Gotha Sagara kula yen atana mutusa sang Sri ing pancen cinaketing dewane. Ya, aku bakal golek sraya, golek jago nggo ngalahke kowe Dawaludin. Sapa kula Bambang Jakamurti? Kula badhe puruhita dhateng Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kelakon panjang kamu yen kowe bisa mateni Dawaludin. Petruk wis paripurna anggonmu dandane moral kang sarta akhlake para kawuling Ngastina. Kowe wis wancine bali dadi punakawan ngancani para Pandhawa momong para Pandhawa ing satriya tanah Jawa. Sapa iki? Bambang Jakamurti arep bubarke Pondok Sumur Jalatundha. Yen wis bisa nglangkai Dawaludin yo tampanana. Petruk sing dadi kiai. Nggih, Mong. Kula diajar bocah bagus nika sinten? Kowe pengen roh kae sejatine sapa? Nggih, tak bisiki. Wis krungu urung? Dereng, aku urung bisiki ya. Nah, iki lho. Wis roh? Nggih, budhal. Ora ketang mang menit aku wis iso nambani rasa kangenku ya Janaka. Nun inggih Kakang, mbok sewang-sewangan laku ya Dimas wis iso nambani rasa kangenku ngaturke panuwun. Kabeh pengapesane para Kurawa wis tak buka. Engko besok sangumu ning